Menika suwun kehormatan Bapak ingkang angka 3. Pasih nyawiji Perunggu Aji. Ngopo sendah ini wae. Nganu kesuwing kok. Oleh kemana dong lepas? Urung sengaja ngene. Masih cek urusan kuwi. Sing turu kuwi. Cek ngono. Nah, kira satu ruangan lho. Mbak Dia. Gimana ini lho? Wis kene. Hah? Lah iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora wae jiwa aku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sagung pamirsa kakung putri ingkang satur hormatan. Wonten ing kalodhangan dinten sonten punika kula amakili saking kadang kula anem Bapak Sudiono dalesan putra ibu wortel wonten ing kalodhangan dinten punika nadaripun tiyang sepuh utawi ujaripun ingkang sepisan menika hajatan menika kagem keluari ingkang sepindah inggih menika ulang tahun putra putrinipun Mbak Dian ingkang kaping kalih atur panuwun dumateng Gusti Kang Maha Agung awet sampun rampet anggenipun sinau wonten ing Ngayogyakarta ingkang sepisan ingkang sajenipun matur nuwun ugi dumateng Gusti Kang Maha Agung awet saking keselamatan kawilujengan karaharjan saha rezeki ingkang dipun paringaken dumateng katang kula anem Bapak Sudiono sak kulawangsa. Panjenengan dados saksi sedaya mugi keluarga ageng Bapak Sudiono sak kulawangsa tansah pinaringan keselamatan kawilujengan karaharjan lan menika ujar sampun luar makaten Lia Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
teh dipui. Indonesia ngaturaken ewu pipanuwun. Bebili kuasa dadi wonten ing kawenjaran siang wonten punika sampun sekitar sampun luar kados dene Bapak Ibu mboten kadah panggilan malih. Sampun silang-silang sedaya andika para pamirsa kakung mewah estri. Nuli kangge ngaturaken pipanuwun kasih kempal nyawiji dhateng keluarga tumuju salajengipun adicara sumangga kalajengaken.
Ngerti ra? Channel hantu-hantu lewek GBSM. Ono PS bareng. Channel bocil.
Terus Gemeteran yen nyawang netraku wong ayu apa sliramu ora krasa solabawamu tak kateke saben dina Hari-hariku kudu menanggung rindu awan bengi rasane pengen ketemu ngomong bagus aja mung takone impenku pengen aku nyawiji karo uripku yo koyo ngene rasane nandang asmara pengen nyanding anane ra ono liya apa teko sliramu nyawang awakku kesiksa rasa marago nunggu tresnamu nganti kapan sliramu ngerasa ngantiku adalah rasa ora liya rasa tresno duh ngatreskan ojo ninggal aku lunga tak enteni raja janji ganti mongso so sejak pertama ku berjumpa denganmu gemeter hatiku yen nyawang netramu do wong ayu opo sliramu ora krasa solabawamu tak kateke saben dina hari-hariku kudu menanggung rindu awan bengi rasane pengen ketemu ngomong bagus aja mung takone impenku pengen aku nyawiji karo uripku koyo ngene rasane nandang asmara pengen nyanding anane ra ono liya apa teko sliramu nyawang awakku kesiksa rasa marago nunggu cintamu sampai kapan sliramu
Nadia nanti pengen nyanding. Sampun. Nggih. Nah, Kalau jeneng Mbak. ditarik ayo. dulu. Oh, tarik nggih. Manut. Baik, manut sing nggo topi. Nggih. Nggih. 3, 2, 1. Yo. Iya, iya, iya. Gedruk. Iya. GTA Indonesia. Saya ada di rumah saja. Yuk. Ya. Ketemu dari pikiran. Wes suwe ora jamu-jamu maneh kodhong telok. Wes suwe ra ketemu nggo tambah gelap. Oh yeah. Ah oh yeah. So, As. cek apa?
Yo, Jos. Ya. Wis suwe ora jamu-jamu maneh kondong randu. Wis suwe ra ketemu marai rindu. Wah. Oh iya. Iya. Ini Indonesia. Oh ah. Mas, mesa ibang mati mas.
Mana